Iki senapane iki Mas. Iki sing laras OD13 iki ungkul larase. Baja OD13. Ya iki sing OD8 iki enek serombonge ngene. Tapi iki padha apike. Iki sing gawe padha sak produk. Cuma beda iki pisire kan paten iki pisir kena dicepot. Nah, iki nek di-upgrade laras 5,5. Murah sing iki, soalnya larase iki cilik OD8. Nah, iki larase OD14 iki lek diganti 5,5 iki larase sekitar 400-an. Nek iki 250, larase 250 wis oleh. Padha iki manut depan kabeh. Oh. Sampean pilih dikirim sing ndi, sing ireng kuwi apa sing poles? Gak apa-apa manut padha ae regane.